Neng tiukeng, neng tiukeng, neng jarene ora kudanan lho, Bu. Sing ora kudanan. Lek jaremu mang? Apa tak? Ngomong kok malah malih to. Lek sing iki dibuka ora kudanan. Heeh. Sing ditutup. Kan ombong ngono dawang ngono. Api. Neng lebri lho, Bu. Cocok-cocok kok kletong saat ini, Di. Bener pita api iki nur kan foto nek ini ora gelem ah api malan yo nang lungo karene nise luar saya. Nah. Leh, lo mang jarimu ora gelem. Wei. Bu Sri melok pra. Ora ketok ah. Yat isam. Wes kok kepilian dhewe. Jangan mangke jaluk dhewe ngono kuwi mang. Kuwi ngenteni. Foto nang yu mau jare si moto aku ae kok. Kok nang ketek nang kono. Kita mudun nang ulere lho misale. Gedhi ya. Weh, ulere uler keket ta. Ulu tok. Kek gedhi. Opo kae? Ya bohong tak tambah ya tinggi tapen kae kok. Hoi ha. Thank you.
nang pinggir anu koyo nek regete banyune. Tapi pinggir wesi ya. Neng hoi hawan kok mlebu bayar apa ya? Anu numpak perahu ndelok ngisore laut ini. Lek orang bayar ora kor ndelok tok. Medhun ning anu. Heeh. Perahu mlaku masaku kok kaya wong jotosan no. Ora suarane lho. Yo pulang-pulang iki. Nor sing apa? Pulang-pulang. Ono kae omahku isih uwuke. Pulang-pulang. Njaluk pulang-pulang. Iso. Ya Allah. Tangi yo Nor. Walah, kemain nur mabrut-mabrut. Kusan. Wanek sepatu nih bareng. Lek sakmene iki cilik ya, oke ya. Ora ora samar leke. Ora entek. Enak. Lah aku mangkon tuku loro gek separo edang engko ora entek. Niku tuku sing cilik ae. Lah iso ya iso ngono muning.